Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrari fid dharain amin ya rabbal alamin. Ya mujibas sa'ilin innaka antal ghafurur rahim. Hadis nomor 328 nggih betul. Al hadis utawi hadis as-saminu kang nomor 8 wassalasuna lan 30 hadis kang nomor 38. Iku an Abi Hurairah dipun riwayatake saking Abi Hurairah radhiyallahu an radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah taala anhu ando saking nyiksa Abi Hurairah. Qala dawu sapa Abi Hurairah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Innallaha sa'tamani Allah taala halimah luhur sapa Allah iku qala dawu sapa Allah taala dawu Allah taala man adali waliyan faqad adantuhu bil harb man utawi sapa wong iku ada nyatru sapa man li kaduwe ingsun waliyan ing kekasih waliyan ing wali faqad adantuhu mongko temen-temen ngidini sapa ingsun ing man bil harbi kelawan den perangi wa ma taqarraba lan ora agawe peparek sapa man ilayya maring ingsun faile zahir wa ma taqarraba lan ora agawe peparek ilayya maring ingsun sapa abdi kawula ingsun oleh gawe peparek bisyai'in kelawan suwi-wiji ahabba kang luwih demenake ilayya maring ingsun mimma tinimbang saking perkara iftaradtuhu kang majibake kang merdoake sapa ingsun ing ma alihi ing atase abad wala yazalu lan ora gingsir sapa abdi kawula ingsun iku yataqarrabu gawe peparek sapa abdi ilayya maring ingsun agawe peparek bin nawafili kelawan pira-pira nglakoni kesunahan hatta uhibbuhu hingga demen sapa ingsun ing abad fa idza ahbabtuhu mongko ari kalane demen sapa ingsun kok ahbabtahu ini harakate ahbabtuhu tengene panjenengan apa harakate oh nggih betul berarti nggonku sing keliru iki fa idza ahbabtuhu mongko ari kalane demen sapa ingsun ing abad kuntu mongko ana sapa ingsun iku sam'ahu dadi pengrungune abet alladzi yasma'u kang krungu sapa abet bihi kelawan sam'ah wa basarahu lan dadi peningale abet alladzi yubsiru kang mirsani sapa abet bihi kelawan basar wa yadahu lan dadi tangane abet allati yabtisu kang nabok sapa abet biha kelawan yad wa rijlahu lan dadi sikile abad allati yamshi kang mlaku sapa abad biha kelawan rijl wala in sa'alani lan yakti lamun ya Allah nyuwun sapa abad ing ingsun la u'tiyannahu mongko yakti bakal maringi temen sapa ingsun ing abad walin ista'adani lan yakti lamun nyuwun karksa sapa abad ing ingsun la u'idannahu mongko bakal ngreksa temen sapa ingsun ing abet rawahu ngriwayat ing hadal hadis sapa al-Bukhari Imam Bukhari hadis ingkang nomor 328 hadis yang nomor 38 dipun riwayataken saking Abi Hurairah radhiyallahu an. Abi Hurairah merupakan salah satu periwayat hadis yang paling banyak meriwayatkan hadis. Dados panjenengan pirsa mboten sering krungu jenenge Abi Hurairah. Abi Hurairah iki jenenge asline sapa? Enek sing ngerti ora? Sering krungu Abi Hurairah, Abi Hurairah, Abi Hurairah, Abu Hurairah jenenge asline sapa? Abi Hurairah itu adalah sekedar julukan, lakop. Dados Abi Hurairah julukan. Julukane niku pada waktu beliau itu sering bermain dengan kucing, akhirnya kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijenengi Abahir Abu Hurairah bapak kucing. Jadi saking remene Abu Hurairah dengan yang namanya kucing akhirnya dijenengi Abu Hurairah. Jadi Abu Hurairah itu merupakan salah satu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana beliau itu meriwayatkan 5.000 sekian hadis. Jadi di antara para sahabat itu yang paling akeh ngriwayatno hadis-hadis itu adalah Abu Hurairah. Keranten faktoripun napa? Karena faktornya adalah Abi Hurairah menika mempunyai keunggulan kelebihan daripada para sahabat yang lain dari segi ingatan. Jadi Abu Hurairah iki cara awak dhewe iki lek cara ngapalne perkara kira-kira diwaca ping 100 ini baru apal. Lek Abi Hurairah sekelas Abi Hurairah maos pindah ngoten wis apal pisan. Dan
Sing jenenge ingatane beliau menika mboten kaya awak dhewe lek 3 dina, 4 dina gak dideres mari ngono lali mboten. Terus Abu Hurairah mempunyai kelebihan pada ingatan. Terus beliau begitu Kanjeng Nabi dawuh ngoten tok apal wisan. Nah ini kelebihannya. Ini levelnya Abu Hurairah seperti itu. Maka dari itu Abu Hurairah itu merupakan salah satu sahabat yang banyak atau paling banyak, bukan banyak, paling banyak meriwayatkan hadis dari baginda Rasul Muhammad SAW. Niki Abu Hurairah. Terus 5.374 hadis. Dan nama aslinya adalah Abdurrahman bin Sakhr. Abdurrahman bin Sakhr Al-Azdi. Niki jenenge Abi Hurairah. Asline kuwi ya jenengan celukane niki Abi Hurairah. Nah, terus ada beberapa sahabat lain yang mana sahabat lain itu banyak sekali meriwayatkan hadis, di antaranya adalah Abdullah ibnu Umar. Ada Anas bin Malik. Abdullah ibnu Umar menika meriwayatkan hadis ada sekitar 2000 sekian ngoten, 2600 piro ngoten. Anas bin Malik juga 2000 sekian hadis. Ini Sayyidah Aisyah juga termasuk banyak. Sayyidah Aisyah itu merupakan salah satu istri daripada Rasulullah SAW yang alim luar biasa dan meriwayatkan salah satu yang terbanyak dari Rasulullah SAW. Nah niki, jadi Abu Hurairah menika setiap kali Rasulullah menika melakukan kegiatan selalu melihat, melirik, mencatat. Maka dari itu periwayatan hadis daripada Abu Hurairah itu paling akeh tinimbang liyane. Dadi lek begitu miyos saking napa namine saking dalem Kanjeng Nabi dipersani, didelok sepano carane nggawe sandal ya apa. Ampeyan ingkang pundi rumiyin niki Abu Hurairah. Didelok, dicatat dan sebagainya, dipersani. Maka dari itu Abu Hurairah menika merupakan salah satu perawi hadis yang paling kathah. Anas bin Malik itu salah satu khodam daripada Rasulullah SAW. Anas bin Malik ini ngodam dengan Mbah Kanjeng Nabi selama 10 tahun. 10 tahun damping Kanjeng Nabi. Nah ini ya otomatis beliau itu sareng kalih Kanjeng Nabi, ya otomatis haliah-haliah tingkah-tingkah pola Rasulullah SAW selalu dipersani kalih Anas bin Malik. Khidmah tenggene Kanjeng Nabi selama lebih daripada 10 tahun. Nah niki Anas bin Malik. Nah, Anas bin Malik mendapatkan keuntungan yang luar biasa dari baginda Rasul. Nah terus didongakkan kalih Kanjeng Nabi Muhammad SAW bahwasanya Anas bin Malik ini didongakne kalih Mbah Kanjeng Nabi supados kathah bondone lan kathah putrane. Akhirnya pun estu. Terus Anas bin Malik merupakan salah satu sahabat yang diantaranya adalah yang termasuk yang paling kaya, itu Anas bin Malik. Kuwatah bondone dan juga putrane kathah. Putra lan putune semenjak beliau itu masih dalam keadaan sugeng, dalam keadaan hidup itu kurang langkung antawis 700-an. Dan Anas bin Malik itu mempunyai umur yang panjang pula. Anas bin Malik menika kagungan yuswa ngantos 200 sekian ngoten. Dados itu sangat menolong terhadap sahabat-sahabat yang lain. Keranten faktoripun napa? Faktornya adalah Anas bin Malik menika adalah napa namanya pun sahabat yang paling termasuk yang paling banyak meriwayatkan hadis. Akhirnya pun para sahabat pun lek ngangsu kaweruh untuk mencari sanad-sanad hadis, itu salah satunya diantaranya adalah Anas bin Malik. Keranten yuswane termasuk paling sepuh di antara itu. Tabiin pun juga seperti itu. Jadi menangi kalih Anas bin Malik pada waktu tabiin mboten menangi kalih Kanjeng Nabi, maka salah satu rujukan paling utama di antaranya adalah Anas bin Malik. Anas bin Malik menika biasa yuswa 200 sekian ngoten Anas bin Malik. Ya berarti sepuh banget. Sepuh luar biasa. Ya, tabiin biasa. Matus hadis ning Anas bin Malik, matus hadis ning Anas bin Malik. Karena memang beliau di samping memang khodam daripada Rasulullah dan juga periwayat hadis yang termasuk salah satu yang terbanyak. Dawai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala qal. Nah, berarti pada waktu kita mengatakan innallaha ta'ala qal, ini merupakan hadis yang nomor 38 dari Arba'in Nawawiyah. Menika nyebutaken innallaha ta'ala qal, Allah taala berfirman. Lho kok saged ngoten? Menika adalah merupakan hadis qudsi atau hadis rabbani. Hadis qudsi, hadis rabbani padha istilahnya mek beda jenenge ngoten tok. Nah, lajeng pertanyaannya sekarang, kalau itu yang dawuh adalah Allah Subhanahu wa taala, perbedaannya dengan Al-Qur'an nopo? Perbedaannya dengan Al-Qur'an nopo? Nah niki, perbedaannya adalah kalau Al-Qur'an menika sampai kepada baginda Rasul Muhammad SAW melalui malaikat Jibril.
Dadi ada perantaranya yakni malaikat Jibril. Menawi hadis qudsi menika tidak ada perantara. Lek Quran menika langsung keliru. Lek Quran menika adalah melalui malaikat Jibril, sementara hadis qudsi menika langsung Kanjeng Nabi menika nyupeno. Kanjeng Nabi langsung bermimpi didhawuhi oleh Allah Subhanahu wa taala dalam mimpinya baginda Rasul. Langsung Kanjeng Nabi dawuh niki para sahabat. Dadi bedane iku. Jadi bedane lek karo Al-Qur'an ya sami, ini merupakan kalamullah akan tetapi cara pendistribusiannya itu berbeda. Jadi lek sing jenenge Al-Qur'an menika kalamullah yang biasa kita baca yo, kita ini jarang diwaca yo nan. Quran kita pas waya Ramadan tok payu, lek gak Ramadan gak payu. Payune mari tarawih, lek gak ngantuk, lek ngantuk ya sik. Lah niki. Dados itu cara pendistribusiannya itu melalui malaikat Jibril. Mereka adalah Al-Qur'an. Sementara hadis qudsi langsung Kanjeng Nabi nyuperno, Kanjeng Nabi langsung mimpi lalu disampaikan kepada para sahabi, pada para sahabat. Dan ini perbedaan daripada hadis qudsi. Lah sami. Berarti langsung dari Allah taala. Jadi menawi hadis qudsi menika secara langsung tanpa perantara malaikat Jibril. Ngaten. Hadis qudsi menika dari Kudus. Kudus menika maknane suci. Maka dari itu sami. Hadis qudsi, hadis rabbani langsung dari Allah taala secara langsung, sami. Pun. Dados menika Allah taala dawuh Allah taala man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Sapa wonge sing nyatru waliku faqad adantuhu bil harb, aku ngizini merangi wong iku mau. Barang siapa penake ngomong nglarani waliku, ngarani kekasihku, faqad adantuhu bil harb, saya mengizini orang tersebut untuk diperangi. Nah ini menunjukkan apa? Menunjukkan luar biasa nih kinasih Allah taala karo kekasih-kekasih. Wali ini Allah taala. Wali menika napa? Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Kekasih Allah taala menika adalah piantun-piantun orang-orang yang sama sekali tidak mempunyai kekhawatiran. Gak duwe wedi, gak duwe khawatir karo apa-apa wae. Ngoten. Dados para walinya Allah taala menika yang ditakuti hanya Allah Subhanahu wa taala. Gak wedi karo manungsa, gak wedi karo perkara donya belas, gak wedi. Keranten para kekasihnya Allah Subhanahu wa taala menika, wali-walinya Allah taala menika sudah mengetahui bahwasanya setiap yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala menika memang yang terbaik untuk dirinya. Dan semuanya itu berasal dari Allah Subhanahu wa taala, khairihi wa syarrihi, perkara sing elek, perkara sing apik teko pangeran. Awak ditakdir dalam keadaan mapan apa mboten menika sedanten adalah takdir dari Allah taala. Lah, wali menika mengetahui bahwasanya keimanan mereka levelnya sudah luar biasa. Perkara sing ngoten menika seduwanten saking Allah taala. Mereka sadar dengan hal itu. Jadi ditakdirne apa wae, dikondisine apa wae dalam keadaan sae napa mboten mereka menerima akan hal itu. Niki. Dados wis gak wedi belas mbuh arepe nyekel dhuwit mbuh ora, nyekel dhuwit mikur seteng mbuh nyekel dhuwit pirang M, kondisinya tetap keimanan kita tetap, keimanan para wali menika sami mawon. Gak enek bedane. Kaya awak dhewe lek begitu engko gak nyekel dhuwit, wah Masya Allah tangannya diangkat dan sebagainya. Bengi melek sewergep, traweh sergep, witir sergep, tahajud sergep, hajat sergep. Tapi begitu nyekel dhuwit akeh selali, wis ning TP, blonjo iki iku dan wis. Lah niki healing dan lain sebagainya niki. Niki awak dhewe, level awak dhewe. Lek para wali mboten, mbah iku mau nyekel dhuwit apa ora dalam keadaan sekeng napa mboten, dalam keadaan susah napa mboten, intensitas daripada kedekatan mereka, takarrub mereka, ibadah mereka itu tetap ngoten. Lah niki. Dawuh Allah taala menika man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Sampai pada waktu kekasihnya Allah taala menika dilarani, maka faqad adantuhu bil harb, maka saya mengizinkan untuk memerangi mereka. Niki menunjukkan atau bukti bahwasanya Allah taala benar-benar luar biasa leh sayang ning gene para kekasih. Ngoten. Sayang luar biasa teng gene kekasih. Lah menika Rasul niku juga termasuk waliyun min auliyaillah, nabi juga termasuk waliyun min auliyaillah. Piantun-piantun sing jenenge panjenengan menawi teng gene Jawi menika adalah sunan-sunan wali songo, menika juga waliyun min auliyaillah. Jadi kekasih itu
cara lingkupnya itu napa namine lebih besar ngoten. Jadi ada nabi dengan rasul. Rasul kuwi entuk wahyu iku kanggo awak dhewe lan juga untuk umat. Lek nabi menika mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala hanya untuk dirinya sendiri. Nah, itu semuanya mulai teko nabi, mulai teko rasul dan sebagainya menika termasuk waliyun min auliyaillah, kekasih Allah taala. Menawi Mbah Mus niku, Mbah Mustofa Bisri ndawuhaken lek wali niku maknane bolo ngoten. Bolone waliyullah berarti bolone Allah taala. Lek bahasane ngoten. Beliau dawuh ngoten. Nah niki. Dados luar biasa. Maka dari itu lek sak menika des pundi? Lek sak menika kekasih Allah taala baik itu sing terkenal dengan istilah sunan lek cara jaman napa namine rumiyin. Lah sak menika ya cara istilah awak dhewe ya napa nggih para masyayikh lah ingkang sepuh-sepuh yang mempunyai intensitas takarrub pada Allah taala tinggi luar biasa menika termasuk waliyun min auliyaillah. Maka dari itu penting banget bagi awak dhewe untuk ikraman wa ta'ziman kepada para masyayikh kita. Jadi awak dhewe kan niki adalah Nahdlatul Ulama. Awak dewi adalah wong NU. Maka dari itu identik dengan yang namanya napa naminipun sowan gini para masyayikh, ikraman wa ta'dziman kepada masyayikh kita, kepada guru-guru kita, piantun-piantun ingkang alim. Di dalam jajaran daripada Nahdlatul Ulama pun juga ada suriah lah, itu suriah wonten mustasar menika adalah para kiai-kiai yang mana harus kita muliakan keranten faktoripun semisal katakanlah rois kita katakanlah Yai napa namine Yai Salam. Lah menika awak dhewe paling mboten kudu duwe kebiasaan lek jenenge awak dhewe wong NU sowan kepada para masyayikh kita, di antaranya semisal pada waktu benjang Riyadin awak dhewe sowan kepada beliau. Aja sampai awak dhewe sowan ngalor ngidul ning luar kota dan sebagainya, kiai-kiai luar kota tapi awak dhewe lali ning ngene kiyaine awak dhewe pimpinane awak dhewe rois awak dhewe gak sowan. Lah niki itu termasuk menyalahi dawuhnya seperti ini. Jadi pangeran sampai luar biasa ndawuhaken faqat adzantuhu bil harb, tak idini merangi lek enek wong nglarani atine waliku. Penak omong ngoten lah. Kekasihku. Maka dari itu ikraman wa ta'dziman kepada masyayikh itu penting banget, penting luar biasa untuk kita. Kanten faktoripun pada waktu awak dhewe ki nglarani wong-wong niku wau kekasih Allah taala, maka faqat adzantuhu bil harb. Allah taala itu dawuh ngantos ngizini kanggo merangi wong iku mau. Saking leh ra seneng lek enek sing jenenge wong niku wau nglarani kekasih Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Niki penting, ngoten. Pun. Ngoten wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alaihi. Lah niki. Mboten wonten sing jenenge kawulane Allah Subhanahu wa taala, tidak ada kekasihnya Allah Subhanahu wa taala yang mana lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali mereka itu pendekatannya dengan ibadah-ibadah fardu. Ora enek ceritane waline pangeran, kekasih pangeran terus manu gak gelem salat, ora enek ceritane. Ora enek, ngoten. Bahkan sekelas level Nabi mau nyontohnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan perang pun masih beliau itu melaksanakan jamaah dengan para sahabi, dengan para sahabat. Salat fi syiddatil khauf dan sebagainya. Itu menunjukkan bahwasanya Kanjeng Nabi ki dalam keadaan kondisi genting pun sing jenis salat tetap dicandak. Lho kok enek wong ngaku wali-wali terus semane ora salat. Iya. Ya lho gemplang karo sandal bangkiak ngoten mawon. Nah niki. Dados mboten wonten ceritane kekasih Allah Subhanahu wa taala waline pangeran terus mari ngono lali ngelakoni perkara sing fardu. Jadi tidak ada pendekatan yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa taala yang dilakukan oleh hamba-hambanya melainkan melakukan ibadah fardu. Aja sampai keliru awak dhewe nguber contohnya salat tarawih luar biasa. Katakanlah tarawih iki 20. Mari ngono witire 3 atau witire 11 katakanlah ngono. Witire gak dilakoni ning kene pas wayahe tarawih, marine tarawih mboten. Witire di napa namanya dilakoni ning kene salat wengi pisan. Jam 2 tangi salat witir 11 dhewe. Wah, luar biasa. Hajat tahajud dilakoni luar biasa. Niki sunnah. Ini sunnah. Mari ngono begitu mari witir, mari tahajud, mari hajat, semari ngono subuh ilang. Karena saking keseling nglakoni salat witir, saking keseling nglakoni salat hajat, salat tahajud dan sebagainya. Subuh ilang. Lah niki keliru luar biasa.
Ya lebih baik bagaimana? Lebih baik awak dhewe gak nglakoni sunah-sunah iku mau, tapi awak dhewe nglakoni salat fardu iku mau subuhe kecanda. Ora banding sing jenenge salat-salat sunnah yang kita lakukan itu dengan ibadah fardu itu tadi, mboten banding. Dan di sini menunjukkan bahwasanya nanti disebutkan nanti di bawah adalah nawafil, kesunahan-kesunahan. Ini menunjukkan bahwasanya pendekatan terbaik kita kepada Allah Subhanahu wa taala yakni pendekatan dengan melakukan ibadah fardu. Ojo sampai awak dhewe ibadah fardune iki mau keter tapi nawafile sunah-sunah iki mau ajek, ojo keliru. Ya pertama sing kudu dilengkapi dhisik niki fardu-fardune dhisik. Kita tahu kewajiban-kewajiban di dalam agama kita yakni diantaranya sholat. Ya sholat itu ajek kono. Ojo sampai awak dhewe nyandak perkara-perkara sunah terus malah sholat fardune 5 waktu ki keter. Sholat maghrib ora ya. Semari sholat asar ora, sholat subuh ora, manut traweh, sholat fardu karo traweh. Traweh wajib gak tau absen, blas. Tapi maghrib gak kecanda. Ya lah luwih apik awak ora usah traweh, wong traweh iki sunah. Kadang-kadang wong NU kadang-kadang ngakune NU tapi begitu engko Ramadan iki dadi Muhammadiyah, Pak. Nggih, salate malih 8 wis biasa traweh 8. Lho aku tak saiki pindah mazhab iki Muhammadiyah sik Pak. Ramadan ngene iki. Apa meneh iki engko awak dhewe teko 20 ke atas iki supaya blonjo iki lek awak dhewe salat traweh 20 gak nyandak iki lek blonjo ning TP lah. Semalih 8 mazhabe pindah genti lah ngeten iki. Dados kefarduan ibadah-ibadah mahdhah itu harus kita tunaikan terlebih dahulu, kewajiban-kewajiban itu. Maka penting bagi kita pemahaman kita bahwasanya ojo sampai awak dhewe nyandak kesunahan sik sadurunge jangkep sing jeneng ibadah fardu iki mau dhisik. Salat, zakat, poso. Lah sing sering salah pemahaman orang-orang bahwasanya sing jeneng zakat menika level kewajiban daripada zakat terutama zakat mal nggih. Lek zakat fitrah mesti, panjenengan mesti zakat fitrah kecandak. Tapi lek zakat mal, ini kadang-kadang gak kecandak. Padahal level kewajiban daripada zakat mal menika sama wajibnya dengan yang namanya sholat fardu podo. Lek poso Ramadan ajek lah, ya meskipun bolong-bolong titik, tapi ajek poso Ramadan. Tapi lek zakat mal ini kadang-kadang beberapa orang, beberapa oknum pengusaha atau tidak hanya sekedar oknum, wakeh iki sing lalai dengan hal ini. Zakat mal ini juga wajib kita tunaikan. Karena posisinya zakat nih kau tadi setelah sholat, mari sholat terus mana zakat baru poso. Nah zakat ini pemahaman kita tidak hanya sekedar zakat fitrah mau, akan tapi zakat mal. Nah ini pemahaman tentang zakat mal menika sangat minim literasi daripada teman-teman menika. Nah ini penting sekali bahwasanya zakat mal ya kudu lek dol tinuku ya awake kudu ngerti jenis haul dalam 1 tahunnya, semarang nisabnya, batas ambang untuk mengeluarkan zakatnya ya kudu ngerti lek awake dadi pedagang. Zakat dhahab wat fiddah, emas perak dan zakat-zakat yang lain, zakat apa jenenge tanaman, zuru, zakat apa jenenge kewan. Niki wonten zakatipun sedanten dan ini sangat minim karena memang terpraktek menika langka jarang. Sing mesti terpraktek dalam setiap tahun menika adalah zakat fitrah. Jangan sampai kita menganggap bahwasanya zakat mal menika bukan merupakan perkara yang wajib kita ketahui. Loh ini penting banget. Nah, karena dari itu kadang-kadang wong-wong gak ngerti haule. 1 tahunnya mulai ini dodolan kapan, semanten-manten nisabnya sak pira, lha niki mboten mangertos. Padahal padha-padha wajibe. Sehingga sing jenis zakat mal sering banget ini terabaikan. Ngoten. Padahal cara dosa niki padha, level dosa niki sak meninggal sing jenenge kefarduan sing jenis zakat niki karo ninggal kefarduan sing jenis salat iki padha. Dosane, dosa gede nggih. Ngoten. Matur-matur malih niki. Sing sering arek wedok niki kadang-kadang lek mboten unusida lek mboten. Kadang-kadang menganggap bahwasanya orang-orang yang memakai jilbab, ini ngomong jilbab niku wajib, Pak. Menganggap bahwasanya wah aku gak usah jilbaban sik. Aku tak jilbabi atiku sik urung tata, atiku sik urung apik. Sing kudu tak jilbabi ki atiku sik, lek atiku tak jilbabi. Mari ngono baru jilbaban secara zahir. Loh, yo keliru awakmu. Sing jenenge jilbab niku adalah kewajiban. Kewajiban kita, karena sudah disebutkan di dalam Al-Qur'an secara pasti. Wajib, meskipun awakmu dalam keadaan kondisi niku wau, dalam keadaan posisi iman kita dalam keadaan baik utawa mboten dalam kondisi panjenenganmu dalam keadaan tas mlebu Islam napa mboten sing jenenge pada waktu kita sudah menjadi seorang muslimah terutama, maka otomatis sing jenenge
jilbab niku wajib. Satrul aurah itu wajib seperti halnya laki-laki. Begitu kita mengatakan sebagai seorang muslim, mukmin, maka satrul aurah menutup aurat itu wajib, penting. Kita tahu bahwasanya aurat seorang laki-laki menika adalah baina surrah wa rukbah, di antara pusar dan lutut. Maka wajib kita tutup pada waktu kita berhadapan dengan orang lain. Kecuali piantun-piantun ingkang benar-benar mahram ya maklum lek kowe. Ngeten. Apalagi dengan istri kita ya aman-aman mawon. Ngeten. Atau suami kita aman. Nah, perempuan ya seluruh anggota badan pada waktu berhadapan dengan ajnabi, dengan orang lain. Dan di dalam sholat berbeda juga. Di dalam sholat menika perempuan harus menutup seluruh anggota badan illal wajha wal kaffain, kecuali wajah dan juga epek-epek telapak tangan. Nah, kadang-kadang mereka salah pemahaman bahwasanya wah aku kudu jilbabi atiku sik, noto atiku sik, awakku sik rusak dan oh iki wajib. Awakmu dalam kondisi ndablek apa ndak sing jenenge satrul aurah ini wajib hukumnya. Ya ayuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alaihinna min jalabibihin dzalika adna ay yu'rafna fala yu'dain wa kana Allahu ghafurur rahima. Niki dalil sing qat'i yang pasti dari Allah Ta'ala mewajibkan wong wedok-wedok iki lek ngaku sebagai muslimah maka wajib menggunakan jilbab. Yang mungkin definisi daripada jilbab itu masing-masing, dalam artian enak sing ngomong wah kudu sak ngisore apa jenis dodo, enak sing wah cukup pokok sing penting yang namanya yang namanya kulit itu harus tertutup. Nah, ini definisi tersebut ranahnya ranah khilaf, ranah farq, ranah cabang, monggo. Tapi semuanya sepakat bahwasanya seorang perempuan yang muslimah mereka wajib untuk satrul aurah, wajib, ini fardu hukumnya, wajib. Ngeten. Mbah ndablek apa ndak tetap wajib. Yudnina 'alaihinna min jalabibin dzalika adna ay yu'rafna, dan itu merupakan identitas. Lek zaman dhisik ditafsiri beberapa tafsir mengatakan dhisik ini untuk membedakan antara amat dengan hurrah, membedakan antara wedok sing budak karo sing merdeka. Lek dhisik ngeten. Keranten auratul amah menika auratnya seorang budak perempuan lek jaman dhisik keranten sak menika sampun mboten wonten sing jenenge budak wedok nggih. Budak lanang nggih mboten enten. Lah rumiyin nek arek wedok dadi budak menika auratnya itu sama dengan laki-laki. Auratnya padha karo sing lanang. Ya baina surah wa rukbah, antara pusar dan lutut. Di dalam sholat pun seperti itu, semisal seorang amat, seorang budak perempuan ini tadi tidak mempunyai pakaian dan mereka nyun sewu terbuka dadanya, maka sah-sah saja melaksanakan sholat seperti itu. Nah, yang namanya jilbab ini diperintahkan oleh Allah Ta'ala kepada baginda Rasul Muhammad SAW pada muslimah untuk menutupi auratnya, karena untuk menjadi tafrek, pembeda antara wong sing merdeka karo amat. Ya, ben ketok oh berarti ki hurrah, oh ki bocah merdeka. Oh iki amat, iki budak. Ngoten. Lek sak menika mboten, sak menika adalah benar-benar identitas keislaman kita ya ditentukan dengan adanya yang jilbab niku wau. Nggih. Ya kita lek bocah lek gak pati jilbaban ya gak pati Islam lah ngono tok. Bahasane gak pati. Ngoten. Dados identitas, ngoten. Identitas. Dzalika adna ay yu'rafna fala yu'dain. Tujuannya apa? Tujuannya agar mereka tidak disakiti, fala yu'dain. Kita tahu tengene sosial eksperimen tengene Eropa, awake dhewe biasa ndelok bocah-bocah wedok sing sering jalanan gak pati sering. Tapi dilalah pas kula ndelok ya nan. Wonten sosial eksperimen tengene Eropa itu arek-arek wedok sing gawe rok sakilan ngoten lewat tengene Eropa niku. Semar disuting komburi. Semarang pasti wong kiwa tengene itu pasti melakukan pelecehan secara verbal ataupun non verbal. Mbah disuwiti, mbah diapakne. Berikutnya pada waktu mereka itu mempertontonkan selanjutnya muslimah yang memakai jilbab secara berukut dan sebagainya, mereka wis gak gubris sama sekali. Lah niki. Ini dzalika adna yu'rafna fala yu'dain, ben gak dilarani. Dengan lesan maupun dengan non lesan, maksud dengan perbuatan. Nah niki. Niki kewajiban pun pangsul malih kepada ini. Jadi tidak ada seorang wali kekasihnya Allah Subhanahu wa taala yang mana kekasihnya Allah Subhanahu wa taala tersebut kaitan ning bab masalah kefarduan. Pasti mereka akan nyandak sing jenenge fardu dhisik.
Nah, tidak ada pendekatan takarrub pada Allah Subhanahu wa taala yang lebih istimewa, yang lebih disenangi, yang lebih disukai, yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali kita bertakarrub pada Allah taala dengan kefarduan. Ngoten. Pun. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuh. Wala yazalu itu lek makna pesantrennya adalah lan ora gingsir-gingsir. Cara istilah awak dhewe lah istiqomah atau konsisten. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuh. Perkara yang sunnah ini apabila kita konsisten secara istiqomah melaksanakan itu, maka akan meningkatkan level kita kepada level dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nawafil kesunahan kata kita mengertosi, di antaranya adalah membaca Al-Qur'an pun juga merupakan nawafil, kesunahan. Manten-manten salat qobliyah, ba'diyah, puasa Senin Kemis dan lain sebagainya itu merupakan nawafil. Wiritan, salat tahajud, salat wengi, salat duha dan sebagainya ini merupakan nawafil, kesunahan-kesunahan. Nah, kesunahan ini apabila kita langsungkan secara istiqomah ini, maka akan meningkatkan level kita kepada orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan posisi nawafil menika menunjukkan dari hadis ini posisinya di bawah daripada kefarduan. Nah, ini juga menunjukkan bahwasanya level daripada nawafil, kesunahan-kesunahan ini, ibadah-ibadah sunnah ini levelnya yang ngisori sing jenenge salat fardu. Ngisori sing jenenge poso fardu. Ngisori sing jenenge zakat dan sebagainya. Pun. Terus nawafil ini apabila kita istimror melakukan keistiqomahan biasa, piantun-piantun ikang zaman rumiyin menika mempunyai level kedekatan dengan Allah Ta'ala yang luar biasa, menjadi tingkatan walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala menika dengan istiqomah mendawamkan wirid-wirid. Contoh seperti halnya dalail khairat, sholawat dalail khairat menika. Ngantos sak menika sing jenenge dalail khairat nggih, itu isinya adalah sholawat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalail khairat menika piantun-piantun ulama-ulama sak menika wadah luar biasa yang sudah mempraktikkan dan istiqomah melaksanakan, melakukan, mewiridkan dalail khairat. Dalail kan enek sedina dina Senin ki wacanane iki, dina Selasa ki wacanane iki, dina Rebo wacanane iki, Kamis wacanane iki. Ngoten. Mereka konsisten dengan itu. Kuatah cerita tentang fadilah, keistimewaan maziyah daripada dalail khairat. Pernah suatu ketika niki wonten cerita. Piantun menika istimrar istiqomah mirip sing jenenge dalail khairat. Dan niki sak menika kaleresan dipun pasrai, dipun amanai oleh Allah Ta'ala dados wakil Bupati Jember, Gus Firjon Barlaman. Lah, beliau ini suatu ketika nitih taksi sak derengipun dados wakil bupati sak menika. Nitih taksi, lah kaleresan nitih taksi menika piyambake pas rutinan maca dalail. Pas rutinan maca dalail. Maca ujug-ujug dilalah kersane ngalah. Sing jeneng taksi tabrakan guling mau malik-malik nemen. Tabrakan nawamen kondisine wis cara awak de ndelok kondisine taksi ini wis wah jelas gak urip lah. Paling boten elek-elekan iki wis IGD lah. Setengah tahun ngono paling boten ngoten. Penyet luar biasa kondisine. Tapi ternyata dilalah lantaran barokah daripada wirid dalaitul khairat menika catu lecet sak tenge ora. Ngeten iki. Tiangi tasik wonten saged dipun tangkleti dan dilalah pas maos dalail khairat teng lebet taksi. Wirid istiqomah keranten beliau itu putrane ya Allah sinten Rais Surah Jember Raisul Am Jember sinten? Sinten Pak Ali Mas Kuri? Ingkang videone viral kali hemi menika lho sinten? Rais Am Rumin Jember Yai Ahmad Siddiq. Ya, beliau adalah putra daripada Yai Ahmad Siddiq. Jadi Gus Firjon Barlaman yang sekarang menjadi wakil Bupati Jember menika adalah putra dari Yai Ahmad Siddiq Jember. Nah, menika seperti itu. Jadi nawafil kesunahan maca sholawat yo ajeg niki yo mesti mempunyai maziyah karena satu huruf daripada wirid-wirid menika ingkang kita waos menika kagungan khodam. Duwe khodam, Pak. Ngoten. Dadi
wiritan ingkang panjenengan waos, misal panjenengan merutinkan maosan sholawat ngoten mawon. Lah menika setiap salat ingkang panjenengan waos menika mempunyai dampak yang luar biasa kepada panjenengan. Lho nggih, niki nek khodam ya khodam iki malaikat, Pak. Per hurufnya itu ada malaikatnya ngawur ya jenengan. Lho tenan. Jadi wong biasa maca sholawat karo wong biasa maca Quran karo ora yo beda banget, Pak. Beda banget. Maka dari itu mungkin tengene ngandhap niku dipun jelasaken. Dados nawafil rutinitas atau bahkan mungkin katakanlah panjenengan semisal biasanya sing rada ajeg ya hubungannya karo rezeki ya Pak dhewe. Salat duhane rada ajeg. Mari ngono maca waqiahe rada ajeg. Maca selawat Jibril ping 1000 rada ajeg. Lah niki pada waktu panjenengan waos niki ya otomatis itu dampaknya luar biasa, tidak hanya kalau memang itu terkenal dengan masalah jalbur rezeki, narik rezeki. Waqiah ini kan terkenal suratul ghina, surat sing kanggo kesugihan lah penake ngomong ngoten. Surat duha panjenengan saged kaping 2, kaping 50, kaping 6, kaping 8 monggo, kaping 12 kalih 11 monggo. Nah niki tidak hanya tupoksine cara kasane tembung, ini tidak hanya pada itu saja, akan tetapi pasti akan berimbas pada perkara-perkara yang lain ngoten. Nah, malih sholawat menika panjenengan konsisten istiqomah, wah luar biasa fadilahe. Keranten sholawat menika langsung dipun aturaken dan ada malaikat satu khusus yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang tugasnya malaikat niku ngekekne ngaturne sing jenis sholawat niku ngene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara langsung. Jadi enek malaikat khusus, sing malaikat khusus niku wau diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyerahkan ngaturne ning ngene Mbah Kanjeng Nabi. Dadi lek awak dhewe salate titik ngono Kanjeng Nabi mesti pirsa. Oh, targete biasanya ada istiqomah mau ceping 100 dilalah 93 ngono yo Kanjeng Nabi pirsa, dilalah 97 Kanjeng Nabi pirsa, 100 yo pirsa Kanjeng Nabi. Dadi sing ngoten menika. Dadi aurat-aurat yang biasa kita rutinkan, kita baca setiap hari menika efeknya luar biasa. Nawafil ini dapat meningkatkan level kita kepada level yang lebih tinggi lagi. Ngoten. Dari hasanat kebaikan yang kita lakukan, yang kita rutinkan, kita istiqomahkan menika, wah efeknya luar biasa. Dan pada waktu kita istiqomah, level istiqomah itu khairum min alfi karomah. Level istiqomah menika pada waktu kita rutinkan luar biasa, maka levelnya khairun min alfi karomah. Luwih apik tinimbang 1000 keramate para wali. Lho nggih. Istiqomah kan jeneng abot, Pak. Istiqomah ki abot. Panjenengan nyekeli pojokane tembok ngoten tok jam 7 tet ngono. Nyekeli pojokane tembok omahe jenengan lah, til ngono. Jam 7 ora usah nglakoni kaapian, nyekel tembok ya lho. Tek jam 7. Abot luar biasa. Napa malih nglakoni perkawis yang berhubungan dengan takarrub kepada Allah taala, nglakoni perkara-perkara sing hubungane karo ibadah yo abot banget. Maka dari itu konsistensi istiqomah menika khairun min alfi karomah. Ya panjenengan semisal lek deres Quran ngeten iki gak mek gur waya traweh ngoten tok, gak mek gur pas waya Ramadan tok ngurip-ngurip Quran mboten. Katakan sehari mawon mesti gak usah akeh-akeh, sak lembar ngoten mawon ngas Quran. Ben gak Qur'ane didekek ning dhuwur lemari, mangkrak, bleduken dan sebagainya. Ramadan baru cik tas dijukuk mboten. Istiqomah wis sak kaca, sak ain lek cara tiang-tiang rumiyin. Ini istiqomah. Nih, nawafil ini apabila kita rutinkan maka akan menjadikan kita dipun dawuhaken apa namanya pada lafat-lafat niki wau. Jadi pada tarafan pada level-level dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala yang akan menaikkan kita pada derajat menjadi kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Lek wis dadi level kekasih Allah Subhanahu wa taala maka medeni niki fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijuhu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ila akhirih. Dadi lek wis dadi kekasih Allah Subhanahu wa taala menika ya wis setiap gerak-gerik yang dia lakukan itu atas ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Dadi lek ndelok niku mempunyai kelebihan pandangan, visinya itu lebih daripada yang lain. Lek ngrungokne niki lebih peka daripada yang lain. Tangan-tangannya niki lebih istimewa daripada yang, pergerakannya lebih daripada yang lain. Diridhoni direstoni karo Gusti Allah. Maka dari itu penting banget pada waktu awak dhewe mirsani piyantun-piyantun masyayikh ingkang sepuh menika awak dhewe hati-hati. Lek begitu mereka dawuh, ki awak dhewe hati-hati lek begitu nyawuloni karo dawuhe para ulama, para masyayikh sepuh.
Ngoten menika pada waktu mereka sudah mendekati sudah pada level takarrub pada Allah taala menjadi level walinya Allah Subhanahu wa taala, dawuh-dawuh iki medeni, Pak. Dawuh-dawuh iki medeni. Kula natos dipun dawuhi kalih Habib kawula, dipun dawuhi. Awakmu ki lek didhawuhi karo wali, mulane aku gak pati wani sowan wali. Beliau dawuh ngoten, aku gak pati wani sowan wali. Karena begitu wali ki dawuh, aku ki gak bakal wani gak nglakoni. Gak bakal wani gak nglakoni. Karena napa? Dawuhe lek niku begitu mengke awak dhewe niku wau mboten mengeksekusi dawuh daripada beliau niki, wah efeknya niki dikhawatirkan luar biasa imbasnya kepada kita, ngoten. Dados ngoten niku. Dados dawuh-dawuhnya beliau menika luar biasa. Pada waktu ada entuk dawuh teko para wali, para kasih Allah taala dan kita tidak bisa mengeksekusi, gak iso nglakoni niki medeni. Le awakmu lakonane iki wirid iki ya, lakonane istiqomah. Jujur entuk dawuh kaya ngono iku wae. Jadi sing dawuh salah seorang aulia illah, aulia min aulia, waliyun min aulia illah, ngoten niku awak dhewe gak nglakoni, wah masalah ngoten niku. Lah ngoten niku. Dan bahkan di sini dipun sebutaken wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in ista'adani la u'idannahu. Jadi lek saumpama piantun niku wau yang sudah pada tarafan level menjadi seorang walinya Allah Subhanahu wa taala, nggih. Maka pada waktu dia meminta kepada Allah Subhanahu wa taala maka akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada waktu dia itu meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala maka akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah niki. Dadi cara kasane tembung cara awak dhewe ngomong lho, dongane wali ki mustajab. Dawuhe para wali ki ya mandi. Dongane ya mustajab. Maka dari itu penting sangat bagi kita untuk napa naminipun atos-atos apabila kita sowan matur-matur dengan para masyayikh sepuh-sepuh ini penting banget. Ngoten. Lah niku penting. Niki rong hadis niki. Jatahe pinten niki? Mantan kula tasih wonten malih mboten niki? Wonten malih. Pak Ali, mantan kula sinten Pak Ali? Tasih wonten nggih. Sitok cukup nggih niki. Iki gak enek ST niki Pak Ali. Lek ST niki rada kuat iki lho bengi. Nggih. Nggih. Dados penting sangat halakoh kados ngeten menika. Dados halakoh jamiah pertemuan face to face ngeten menika penting sangat. Dados wonten dawuh saking Mbah Kanjeng Nabi menika sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Dipun dawuhaken sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Akan datang suatu masa di mana pada waktu masa tersebut itu akan datang orang-orang itu menjauh dari para ulama, menjauh dari para orang-orang yang ahli fikih. Ngaten. Maka pada waktu masa atau zaman tersebut itu ada fayabtaliyahumullah bisalasi baliyatin, maka Allah taala akan memberikan 3 ujian. Jadi gak pati doyan karo masyayikh, gak pati doyan karo kiai, menjauh dari para ulama, menjauh dari para kiai, maka akan diberikan ujian 3. Yang pertama, diberikan bala 3 oleh Allah Subhanahu wa taala. Turfaul barakah min kasbihim, akan diangkat keberkahan ma'isyah mereka. Ma'isyah iki diangkat ya. Sakniki sampun terbukti. Kasunyatan lek cara umum. Sak menika awak dhewe cukup ndak perlu halakoh semacam ini. Ndak perlu dadak tatap muka semacam ini, cukup buka HP. Mulai Ustadz A sampai teko Z, mulai sing iso stand up komedi sampai mboten. Ini kata, gak perlu dadak halakoh kayak ngene iki. Wah, gak enek manfaate. Cukup buka HP ngono mari petuk wis beres. Aku paham Ustaz. Loh, waduh Pak, baru kae. Lho beda. Sahabat iku lek dadi sahabat kudu petuk Mbah Kanjeng Nabi. Lek gak petuk Mbah Kanjeng Nabi gak iso. Sekelas Wais Al-Qarani yang mana sahabat Umar, sahabat Ali dipun utus kalau Mbah Kanjeng Nabi untuk meminta doa kepada Wais Al-Qarani, yang mana Wais Al-Qarani menika adalah afdhalut tabi'in, paling top-tope tabi'in. Niki gak petuk karo Mbah Kanjeng Nabi, gak iso dadi sahabi. Gak iso dadi sahabat. Jadi mirsani ngeten menika halakoh secara langsung face to face ini adalah merupakan manhaj daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu awak dhewe pun kebukten sama niku. Jadi awak dhewe cukup delok HP ngoten tok wis gak perlu dadak ngaji rono nyapu waduh-aduh rek. Gak perlu dadak pedhok kiai kaya awak dhewe cukup streaming ae cukup wis. Itu
Loh, keberkahan ini ada. Jadi orang enek ceritanya wali, pengen dadi wali, terus mana gak tahu pedok karo wali liyane, gak iso. Gak pedok karo wali kutub liyane sing iso ngangkat derajate, iso nglantik dadi wali ki mau. Gak iso, Pak. Gak iso. Jadi halaqah semacam ini, wajah semacam ini niki penting banget mendongkrak yang namanya derajat kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ya, bukti nyata bahwasanya itu tadi dalil pijakan nyata bahwasanya seorang sahabat itu tidak akan menjadi sahabat tanpa langsung panggih kali Mbah Kanjeng Nabi. Wis Al-Qur'an ini kurang dongdeng ya apa niki. Nih. Kehebatan daripada wis Al-Qur'an ini sudah diakui oleh Rasulullah, bahkan sekelas sahabat Umar, sahabat Ali, iki wis kelasnya Khulafaur Rasyidin nggih. Niki ngisori Mbah Kanjeng Nabi cara kepangkatannya ini sik dijaluk karo Kanjeng Nabi dipun suwun kapurih nyuwun donga niki wis Al-Qur'an iki kan duduhne wis Al-Qur'an iki wong sing dongdeng niki. Tapi levelnya wis Al-Qarani menika mboten sahabi karena pernah diusahakan oleh wis Al-Qarani minta izin kepada ibunya untuk panggih kalian Mbah Kanjeng Nabi, ternyata mboten panggih. Ditakdir karena Allah Ta'ala gak petuk. Jadi levelnya mereka adalah napa? Levelnya tetap adalah tabi'in meskipun adalah afdhalut tabi'in. Jadi halaqah semacam ini yang sekarang sudah mulai sedikit sekali penggemarnya. Golek kiai-kiai sing rada enek stand up comedy ini lah niki wis akeh. Lek kajian penuh dengan ilmu, penuh dengan materi istilah panjenengan daging ngeten iki wis mulai ditinggalkan. Waduh, ngantuk ya. Gak apa-apa, betul masalah, betul masalah. Akan tetapi panjenengan hadir mawon wis merupakan sesuatu yang luar biasa. Keranten mirsani wajah wong alim menika khairun min itki alfi raqabah. Luwih apik tinimbang saking bebas nih 1000 budak. Ngaten. Terus penting sangat. Fadilahnya luar biasa. Majelis ilmu sepindah menika yukafiru sab'ina majalisal lahwi. Majelis ilmu sepisan ngeten menika halaqah secara langsung ngeten menika yukafiru sab'ina majalisal lahwi, akan menghapus 70 dosa-dosa yang lelahan itu napa sing gak enek manfaate, dosa-dosa rasan-rasan dan sebagainya niki hadir sepisan majelis ilmu ngeten menika. Terus level pangkat pada waktu kita berjumpa secara langsung kalian mboten menika benten luar biasa ngeten. Maka dari itu nggih cara awake dhewe panjenengan mirsani kalau streaming ana manfaate wonten manfaate, tapi yo cara dibandingne karo secara langsung yo jelas beda fadilah barokah dan sebagainya menika. Pak Limas Kuri sampun ketawis niki kesane benjing mawon niki. Wis ngandhap kula sinten to niki benjing niki? Lah kula ben loro iku jarno. Ya pun alhamdulillahirabbil alamin ngas menika sampun selesai mugi ngas menika ngasta barokah manfaat masalah dumateng kita santen dan mugi-mugi anggenipun kita lenggan wonten majelis menika estu makbulah indallahi subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggenipun kita saum poso siam Ramadan menika estu tinampi dening Allah subhanahu wa taala. Allahumma amin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ya rabbal alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعما حمدا يوافي نعمك في مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم مع سلطانك ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ربنا انا نسالك العفو والعافيه الدائمه في الدين والدنيا والاخره فوز بالجنة والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين وقنا بما رزقتنا وبارك لنا فيما أعطيتنا واخلف علينا كل غائبة لنا منك بخير أرنا الحق حق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.